piniji prokanoman sikro prapto hamba barka budaya Mas, monggo. Injih, Anggong rumiyin Mas. Anggong rumiyin Mbak Tata. Iki yo ingkang beksa sami dahar. Nggih. Gelem ra Mas? Ora. Hah? Adegan ini jangan ditiru ya. Lah kek kuwi iki piye? Ana pitike, ana kripike, lha ora saking enake to, Jan. Wah, jan wis. Injih, mboten kata lopen ugi ngaturaken sugeng siang, atur pambagyo kagem para penonton. Kanca-kanca saking karya budaya sowan marak Caos Panglipur nggih Mas nggih. Nggih. Wonten ing adicara tasyakuran Adik Bima Prayoga Nggih, menika nggih. dalam rangka tasyakuran nggih. Nggih. Bima Prayoga. Pokoke iki pasrah borong Mas. Heeh, iki pasrah borong tenan. Pasrah borong tenan. Saksone barang. Injih kasangkuyung Nggih. saking Dance Audio Sound System nggih. Heeh, nek jare nek dance ki ora penak mulih wae. Heeh. Ini main-main ya. Oh iki wis komplit Mas. Sugeng rawuh Mas Nggih. Revan sak kanca. Sing rawuh Mas Rifan. Jan pengrawit ki nek kelarisan ya Jan. Mambengi wayangan Mas. Sampe iki wayangan kedur nek ngono. Heeh, ora aku baline bareng. Wah, ora ngono. Oh nggih. Kreasi ingkang alus-alus mawon Mas Revan. Digolek isik. Digolek isik. Oh, digolek nek wis cocok ya wis. Heeh, nek wis cocok ngono dijajal. Heeh. Wis. Heeh, iki sajake kok kayane ana sing bolos ya Mas. Ana apa? Biasane 8 lah kok gur kari 7. Oh, sing sitok mlebu ngono. Double ya. Nggih, double. Oh, juragane. Oh, ya bener. Heeh, ya. Jare ora komanan demit ngono. Burung kelebon ya. Ayo. Nggih. Monggo Mas, derek. Nggih, Mbok Biro samangke para paneman jatlan karya budaya wonten pamundutan nggih Mas nggih. Nggih. Kasemanggaaken sesambetan Nggih, kalian saged kanca-kanca wiyaga. Wiyaga. Nggih.
kuda. Ya sampun kena goda. Kena goda lho Kena iso-iso, goda. Mas. Ah, Heeh, sing kena goda sapa iki? sapa ya? Sing demung saja. Inje Iji menika injih nyuwun pangapunten pasugatan kasih keksawetawis amargi caos pakurmatan wonten ing adzan salat zuhur. Matur nuwun. Iha iha i a i. Karya budaya dan audio sound system sakjo sinas. memang untuk Anda. Yen kelingan barang sliramu ayu kaya rino citru-citrune atiku jaman biyen-biyen aku katon apa saiki aku iki katon apa Desemono liramu nate prasetya bunga susah dilakoni kanthi lila. Yen sliramu citra ninggal krama pilih karo kanyaya. Jan-jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora kira yen saiki uripmu banget nelongso Dua bagus welasku marah sliramu. Aja kuiko welas putra putriku. Apa tak kusima wis tak ina pasrah karo kekuasa. Yuk yuk yen kelingan bareng sliramu wong ayu kaya rino citru-citrune atiku jaman biyen-biyen aku katon apa saiki aku iki katon apa Desemono liramu nate prasetya. Zuk, zuk, zuk. Lho, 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 lho.
tresno sampun Mbak Tata. Inggih. Pilih wonten panyunan lagun monggo. Tasih pun tenggo. Bali Mas. Heeh, dilongi rumiyin sumangga, Cok. Yo ngidul. Ngidul parang tritis Yo Mas. ngidul ya. Karya budaya. Dance audio sound system. Saja se Mas. Memang untuk Anda. Hoi, Ya. hoi, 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 hoi. Kekasihku, apa yang kau risaukan? Kerjamu hanya meramun saja, tak berguna kau bersedih hati. Tertawalah sayang, buat apa susah, buat apa susah, lebih baik
walah saya. Buat apa susah, buat apa susah, lebih baik kita bergembira. Syalalala. Buat apa susah, buat apa susah, lebih baik kita bergembira. Kekasihku, apa yang kau pikirkan? Hidup ini hanya sementara, tak berguna kau bersedih hati. Tertawalah sayang. Buat apa susah, buat apa susah, lebih baik kita bergembira. La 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 la. Buat apa susah, buat apa susah, lebih baik kita bergembira. He ah he ah, ah he ah he ah, ah Iya. ya ha Iya. ha Iya. ha Jauh. ha Jauh. Yuk. Koto arum cahyane angeng wong condong, kembang menor kalung sekar melati rekas karya pinulas pindo koleke jono tembine kang amulat damang loro asmara. kondo arum sayane kang haluwo kembang menor sekar melati prakas kaya pinulas pindo golek jono tembene kang amulat damang loro asmara. Koto arum cahyane angeng wong condong, kembang menor kalung sekar melati rekas karya pinulas pindo koleke cono tembine kang amulat damang loro asmara. Kondur. Hoi. Yo, oi, ya, yo, solo, hoi. Goyangan ekolan, goyangan ekolan, goyangan ekolan, pedal pedal pedal, hoi. Ya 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 ya.
budaya aja main mata mundhak kakean dosa anake wong Jawa anake wong Jawa lunga karya budaya he ah he oi he ah he oi
kadang. Sak jose. Mas Dan. Aduh Romo ibu ngapurangan aku yen ono salah ngalumutku karo maksani aku duwe dosa nganti saiki isih rasane dodo Rino wengi ralali tansah ndonga memuji marang Kang mugi ingkang ento pareng pangapura urip tentrem ayam mengko lagi ngerti ono anak mati marang wong tuwa yen ngerti ono sewu siji sing wani ngerti ono anak lali marang wong tuwa yen ngerti ono sewu siji sing wani Suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gade ganjarane suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gede ganjarane. Oh ya. Oh ya, sih. Yo. Iya. ada Mbak Maya Iya, iya, iya. Yuk.